Mu'allifu hafizahullah ta'ala wa mata'ana bi dhuli umri wa hayatihi wa ulumihi fid dharain amin. Al haditsul awwalu utawi hadis kang pertama. Al haditsul awwalu utawi hadis kang pertama, masyru'iyatut tadawi iku nerangake syariate berobat. Iku nerangake syariate berobat. Kalau masyru' itu nek basa saiki masyru' itu apa? Proyek. Tapi iki maksudnya disyariatkan itu dalilnya bagaimana? Berobat kuno dalile. An Usamah bin Syarikin dan riwayatake saking Usamah ibn Syarik radhiyallahu anhu qala ataitu wassawan sapa ingsun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang teko no, ataitu sowan. Kita biasakan basa krama inggil ya. Berhadapan dengan kanjeng Nabi Gusti Allah krama inggil. Wa ashabuhu hale utawi pira-pira sahabate kanjeng Nabi. Wa ashabuhu hale utawi pira-pira sahabate kanjeng Nabi. Ka'annama iku kaya-kaya ala ruusihim. Iku tetep ing atase apa? Sirah iki basa biasa, nek kramane mustaqa ya. Ala ruusihim iku ing atase mustaqane ashab. Ka'annama iku kaya-kaya ala ruusihim iku tetep ing atase mustaqane ashab. Aja ndase ngono. At-tayru utawi ana manuk. Fasallam tu mongko nuli uluk salam sapa ingsun. Fasallam tu mongko nuli uluk salam sapa ingsun. Tsumma qa'adtu nuli linggih sapa ingsun. Tsumma qa'adtu nuli kari-kari linggih sapa ingsun. Jadi hadis yang pertama ini tentang disyariatkannya berobat. Jadi nek wong ora gelem berobat, lara ora gelem berobat berarti menantang syariat. Menentang syariat. Iku nek sing makome syariat kaya awake dhewe. Saya ulangi lagi, makom yang kita belum sampai hakikat mau ke makrifat ya. Makrifat itu durung kok hakikat ya. Ya makane ojo aneh-aneh, aneh karena sebenarnya berobat ini sebelum kita pembahasan lebih dalam lagi, berobat itu mazhab para ulama berbeda pendapat. Kalau mazhab Syafi'i mengatakan kalau sakit ya berobat gitu loh. Sing aneh Hambali walaupun beliau itu agak lebih dekat dengan Syafi'i tapi mengatakan jangan berobat, lebih baik tawakal daripada berobat. Makom Imam Ahmad bin Hambal, iya. Oh coba ada kue. Sampai Imam Ahmad bin Hambal ini kan bisa mengalahkan gurunya yaitu Imam Syafi'i kalau menurut saya ya. Dalam hal apa? Statement bahwa Al-Qur'an itu bukan makhluk. Cedang dilengidikan ngono di saat ada khalifah yang zalim. Al-Qur'an khalik apa makhluk? Dijawab, ora khalik ora makhluk, tapi kalamullah al-qadim, mlebu penjara. Imam Syafi'i kan enggak. Al-Qur'an khalik apa makhluk? Taurat, Zabur, Injil, Qur'an. Papat iki makhluk. Tapi yang dimaksudnya makhluk apa? Drijine dudu apa? Ayo duduk Al-Qur'annya bukan kitabnya Allah. Iya, berarti dalam hal ini Imam Ahmad bin Hambal sudah tahan dengan yang namanya musibah. Nah, Imam Syafi'i rada iso bela-bela sithik-sithik. Nah, kowe wuling sisan. Nah, ini jadi jangan salahkan. Misalnya ada ulama yang mengatakan gak usah berobatan. Itu berarti beliau mengikuti mazhab yang Hambali atau mazhab yang lain yang sama. Tapi nek awake dhewe ora usah aneh-aneh lah. Wis dokter sembar dipayoni lho obate iku sakake. Masamu kuliah kedokteran ora larang, ora murah kok. Larang ora karuan ya diwangi sedekah sithik-sithik. Jadi pemahamannya apa? Ketika kita sakit kok gak mau berobat, berarti kita menentang syariat. Nah, ini diceritakan Usamah bin Syarik, beliau sowan kepada kanjeng Nabi. Sementara itu para sahabat sedang berkeliling di kanan kirinya kanjeng Nabi. Bahkan dibahasakan ka'annama ala ru'usihimut thayyib. Seakan-akan di atas kepala mereka ada manuk apa iku? Kaya ora ana manuke. Belerine. Kaya ana manuk. Nek ana manuk. Artinya manuk misalnya manuk doro atau manuk emprit. Manuk puyuh kono tenan yo. Iso mabur.
Yo ngono lho. Nek manuk kan malah telur puyuh. Nek manuk itu kan apa nek bahasa Indonesianya hinggap apa ya? Nek bahasa Jawane hinggap ya apa? Menclok. Nek wis menclok ngene barang iku kan tak bakal iso digusak kejaba ana sing nyedhaki mesti lunga kan. Nek sampai sirah antenge kaya ngono iku berarti tunduke kaya apa karo Kanjeng Nabi gitu. Ini menunjukkan akhlaknya bahwasanya para sahabat iku nek ndangak ora wani kene los. Gusnya diserekal biasa. Iya, lo santai gak apa-apa. Aja terlalu dinglok wegah aku malah nek ana wong terlalu dinglok. Kudu tak senter bal aja. Jadi apa ini adab dengan Kanjeng Nabi, adab dengan Kanjeng Nabi. Makanya banyak sekali redaksi hadis yang tidak bisa mensifati Kanjeng Nabi ya enggak. Kanjeng Nabi ku piye? Pokoke ganteng ngono kabeh. Dasane ngono kabeh. Kalau secara spesifiknya mereka enggak bisa ngatakan. Imma bisa jadi karena memang Kanjeng Nabi itu bercahaya kayak lampu ngono iku didelok angel. Ya sampeyan ngelihat lampu ku dadi bentuke asline to ora? Enggak kan? Jerone kaya apa ora ngerti. Iku kaya ngono utawa memang karena yang rasional itu adalah Kanjeng Nabi karena haibahnya atau wibawanya Kanjeng Nabi membuat para sahabat enggak berani melihat. Kalau melihat pun curi-curi pandang gitu itu loh. Terus fasalam tuh ketika masuk ke majlis kudune uluk salam. Aja muni guys, ora aja muni ngono. Aja agar mlebu, ngono pakanan opo iki? Arep malah muni ngerampok kae iki. Salam se lagi linggen, nek dipinarakno ya linggen nek ora ibate lunga kowe. Kene sih. Ya terus faja al-a'rabu. Faja mongko teka al-a'rabu sapa wong kampung. Faja mongko teka al-a'rabu sapa wong kampung minha guna saking ikilah panggonan wa guna lan saking ikilah arah panggonan. Tiba-tiba ada orang kampung yang enggak begitu duwe toto agar bludas ku maksudnya minha guna wa guna saka kene artinya bukan akeh tapi apa bludus saka wong akeh. Jadi mlebune sembarang sak karepe dhewe. Bedane wong kampung karo wong kota. Kalau sekarang enggak ada bedanya, kampung kota sama, berkelakuan kampungan semuanya gitu. Manhaguna saking arah kene, wahaguna saking arah kene. Biasa kita harus memaklumi nek ana wong kampung, wong desa ora ngerti apa-apa. Nek omahmu sing tingkat ndelok apike ngene. Tapi tak kowe iku sing kono iku ya. Wah, ono foto. Ono fotone. Itu foto keluarga nggih, Pak. Nggih. Lah niku foto sorbanan niku sinten? Bae jenengan mboten. Anane gurune jenengan mboten. Lah sinten? Iku kan Imam Bonjol. Terlalu basa-basi ya. Imam Bonjol mesti ya. Gak kakean takon. Wong kampungan niku. Dadi nggersak karepe dhewe tanpa uluk salam tanpa anggone mlebu. Terus ini gini sebelumnya kita ke bawah. Jadi kalau ada majelis kayak kan ini berarti menunjukkan Kanjeng Nabi sedang majelis dengan para sahabat. Nek kowe duwe makom. Jadi kalau ada majelis yang dimana yang punya majelis itu kenal banget sama kamu atau memang kamu dipersilahkan untuk duduk di depan, yuk uluk salam ya. Uluk salam. Ojo ora kenal ra apa majelis bahasa Arab niku niku Mbah. Agar kok kono lho ki sapa salam-salam karo dhewe kan ngono. Paham ya? Lagi majelis pokoknya intine oh niku nek memang punya makom silahkan untuk uluk salam kepada yang ada di situ. Kira-kira keberadaanmu itu diterima apa enggak gitu loh. Harus dipikir. Tapi nek tidak kenal siapa-siapa di situ angger derek tabarukan. Nek iso aja ngetok. Piye carane merepet-merepet tapi aja terlalu ketok karo sing nggone jero aja ngasih ganggu ngono lho. Terus faqalu mongko padha matur sapa al-a'rab. Faqalu mongko padha matur sapa al-a'rab, wong desa mau. Ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi. Ana tadawa ana ta kita berobat. Ana ta berobat sapa kita, ngono maksudnya. Ana ta berobat sapa kita. Wis ana sunatan neh. Kangen nabi goni. Ana tadawa ana ta berobat sinten kita. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Tadawau padha berobat sira kabeh. Tadawau padha berobat sira kabeh fa innallaha mongko satune Gusti Allah azza wa jalla. Fa innallaha azza wa jalla mongko satune Gusti Allah lam yadha iku ora dokok
Nek yadha indoko utawa nyelehake, tapi maksudnya tidak menciptakan. Lam yadha iku ora ndokok sapa Allah daan ing penyakit. Lam yadha iku ora ndokok sapa Allah daan ing penyakit illa wada'a kejaba ndokok sapa Gusti Allah, nyelehake sapa Gusti Allah lahu ketuwe dak. Sing diselehno apa? Dawaan ing obat. Dawaan ing obat ghairu da'in wahidin sakliyane penyakit siji. Ghairu da'in wahidin sakliyane penyakit siji. Al-haramu ai huwa al-haramu tegese utawi ghairu da'in wahidin al-haramu iku penyakit pikun. Jadi wong Arab ini. Jadi dari satu hadis ini kita bisa dapat adab banyak. Yang pertama adab kalau memang kita masuk ke majelis, kalau memang yang punya majelis kenal sama kita, ya uluk salam. Nek orang kenal cuma masuk uluk salam banter-banter mengganggu. Makanya saya paling nggak seneng ketika tengah-tengah mulang bocah telat berkautut di parkiran. Era mlebu kelas, Assalamualaikum harap salaman, tengah-tengah mulang kan greget tak kuampleng. Ambune mutut mlebu rene kan ngono. Kemudian apalagi adabnya? Adab yang kedua sebagai pimpinan majelis taklim atau majelis maulid atau majelis zikir, kudu mempunyai pengertian lebih terhadap orang-orang kampungan ya. Terhadap orang-orang kampungan bisa akeh ngono sing sejarah njen wong ra ngerti apa-apa. Akhirnya Syekh Uli yang punya majelis Al-Murtado. Nah, ini ketika punya jamaah yang pekok-pekok itu dimaklumin saja gitu loh. Dimaklumin saja. Kan orang-orang yang seperti itu selalu ada dan jumlahnya banyak, tidak akan punah gitu. Jadi silakan di nek samin niku ya ngene kopi samin niku perlu ususnya rada dawa iku dadi sabar. Nah itu. Kemudian etika bertanya sama menjawab. Nek takon aja akeh-akeh. Nek saiki kan ora ana seminar kiai gede moro, wah deskripsi masalah duwane tak karuan malah kayak mau itu nek anu. Ana sih ngono iku. Greget lho, ki arep mau itu ta arep takon kan ngono. Nah ini cekak aos yang ditanya sama mereka, ya Rasulullah, apakah kita perlu berobat? Maksudnya berobat waktu sakit kan, ora mungkin ora sakit terus berobat dhewe kan ora mungkin ya, kecuali sakit jiwa kan. Misalnya waras virus kok ujug-ujug, aku pengen berobat ah gitu. Iya, orang gawe ya ora. Apakah kita perlu berobat? Sakola makanya Ibul, dokter Ayu ora Bul. Iya, sakit apa? Sakit hati gitu. Faqala maka beliau menjawab yang artinya kalau kalian sakit kurang lebih kalau kalian sakit tadawa maka berobatlah kalian karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan penyakit kecuali ada obatnya. Hanya satu penyakit yang tidak ada yaitu penyakit apa pikun, lalinan, pikun. Ini biasanya pikun terkena pada orang-orang tua. Saiki mungkin akeh karena generasi micin. Jadi mungkin pikun ya hati-hati. Jadi lali anak, lali bojo. Enak kan lali salat ngono. Wong pikun reti-reti aku salat ah durung wis. Lali aku Mas. Iya. Berarti ini menunjukkan bahwasanya hadis Nabi mengatakan tidak ada obat yang tidak ada obatnya cuma penyakit pikun. Maka nenek sampean Budi kan janjane ono obate. Apa iku kukur? Dikukur ae obate ben. Ya wis pokoke ono obate kabeh. Wal haramu utawi al haram asyaikhu khatu iku nuwaan utawa pikun. Wa fil hadits lan iku tetep ing dalam hadis dalalatun utawi ana petunjuk. Wa fil hadits lan iku itu tetep ing dalam hadis dalalatun utawi ana petunjuk wadhihatun kang cetha jelas. Ala masyru'iyyatid tadawi wadhihatun kang jelas ala masyru'iyyatid tadawi ing atase syariat den syariatake berobat ing atase den syariatake berobat minal amradhi saking pira-pira penyakit ai tegese talabid dawai tegese golek
obat, ai talabud dawa tegese golek obat wasti'maluhu lan gunakno obat. Talabud dawa golek obat wasti'maluhu lan gunakake obat, menggunakan obat li ajli syifai krana arae waras, li ajli syifai krana arae waras wa takhallusi lan bebas, li ajli syifai krana arae waras wa takhallusi lan bebas minal maradi saking penyakit, lil amrin nabawiyyi minal maradi saking penyakit, lil amrin nabawiyyi krana dawuhe Kanjeng Nabi, lil amrin nabawi krana dawuhe Kanjeng Nabi rupane dawuh tadawau, rupane dawuh tadawau. Wa qad qala lan dawuh Allah sapa Allah taala, rupane dawuh wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa malan utawi barang, wa malan utawi barang ata kang wis gawa, kang wis gawa kum ing sira kabeh, wa malan utawi barang ata kang wis gawa kum ing sira kabeh ar-rasulu sapa utusan, fakhudu mongko iku padha ngalapo sira kabeh, fakhudu mongko iku padha ngalapo sira kabeh hu ing ma, fakhudu mongko iku padha ngalapo sira kabeh hu ing ma, wa malan barang naha kang nglarang utawa nyegah sapa rasul, wa malan barang naha kang nyegah sapa rasul kum ing sira kabeh anhu saking ma, wa malan barang naha kang nyegah sapa rasul kum ing sira kabeh anhu saking ma fantahu mongko mandeka sira kabeh. Jadi ini hadis, fiqhul hadisnya, pemahaman hadisnya bagaimana. Hadis ini menunjukkan tentang disyariatkannya berobat ketika sakit. Berarti kamu boleh ketika sakit tolabud dawa, mencari obat dan menggunakan obat. Biasanya nanti sudah. Jadi mencari obat dan menggunakan obat tujuannya apa? Tujuannya untuk agar kita bisa sembuh dan lepas dari penyakit tersebut. Itu semata-mata kita lakukan karena mengikuti perintah. Sing lali iki. Biasane nek wong berobat, nek lara berarti berobat. Tapi ora ana krana nderekno sunah Kanjeng Nabi iki sing lali biasane. Sing lali ngono. Jadi jangan sampai kita melupakan sisi ruhaniyah kita ketika walaupun itu zahire seperti sepertinya urusan duniawi, tapi kalau diniatno akhirat tetap untuk ganjaran. Itu pada akhirnya ketika warasnya iku krana barokah nderekno sunah Kanjeng Nabi, bernilai pahala gitu loh. Bernilai pahala. Terus kata Allah, wa ma atakumur rasul, apapun yang Rasul perintahkan untuk kalian maka ambillah, dan apapun yang dilarang oleh Rasul tersebut maka jangan didekati atau hentikan. Wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis busyra, wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis busyra utawi ana kabar gembira. Busyra lana, busyra latif, Bisri. Pak Ade Bisri ya, Ade. Aku ngundang dhek. Mosok dhek tak undang Mas Rama. Om, era Om, ngundangno anakku besok. Om Arif. Pak Ade Arif, Pak Ade Nasrul di. Ade Nasrul ya. Lagu apa dek bengi kok apik ya? Ya Rabbi. Ya Jawad. Tak goleki steke gak ono. Tolong di-share ke saya. Apik artine. Ya Rabbi ya jauh meh mirip Solidal Jalali ya. Meh. Yo, soalnya meh duwe anak kira duwe anak emang ora bakal mikir semono kowe. Iya, diusahani anak iku. Anak diusahani ben wujud pertama. Karena sekarang kalau saya doa aku azwajina wa dzurriyyatina ketemenanan saya kira kayak biyen. Biyen wis azwajina ku hanya formalin. Sampai nek subuh kan makane Allahumma sholli ya. Subuh berharap banget gitu loh. Nek saiki ngono, nek biyen urut dibojo lak apa didongakno. Ternyata penting. Ya Allah. Terus wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis busyra utawi ana kabar gembira. Apa kabare bi anna likulli da'in?
kelawan setuhune iku tetep keduwe penyakit. Kelawan setuhune iku tetep keduwe sekabehane penyakit. Bi anna likulli da'in, kelawan setuhune iku tetep keduwe sekabehane penyakit dawa. Macane apa iki? Ayo, dawaan. Apa? Ana obat. Dawaan apa? Obat. Jadi apa? Jadi mubtadae anna. Wa kang nyelehake ndokok wa kang ndokok hu ing apa iki? Dawa ya. Wa kang ndokok hu ing dawa fil alami ing dalem ngalam donya. Liyak tashifa fil alami ing dalem ngalam donya liyak tashifa supaya goleki. Iktisab itu searching atau riset kalau bahasa kerennya. Liyak tashifa golek. Kalau riset itu goleki kan? Nah, liyak tashifa supaya goleki hu ing dawa al basyaru sapa manusa. Illa syaikhu khatu kejaba penyakit pikul. Jadi obat itu pun sendiri bahan-bahannya ini maksudnya gitu ya. Jadi hadis ini dijelaskan bahwasanya di semua penyakit apapun penyakitnya pasti ada obatnya yang mana Allah siapkan bahan-bahannya di dunia ini. Ono bahane, ada bahannya dan akan tetapi masih mentah. Makanya kita yang duwe otak, duwe kekuasaan yang mana bumi ini alam semesta di sini itu ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita bisa mengeksplorasi untuk goleki ya. Jadi ora moro-moro angger dadi obat dadi pil kabeh. Anane pil ku pasti ada bahan-bahannya kan, ngambil dari mana, apa campurannya bagaimana sehingga jadi pil. Itu. Jadi memang bahan-bahannya memang disiapkan oleh Allah. Kemarin saya ada info terbaru kalau enggak salah HIV ya, ada obatnya dari Kalimantan. Sing wedok cilik. Sinomokno. Jadi ada kayu sejenis kayu itu untuk HIV apa saya lupa. Kalau nggak salah HIV bukan ya? Obat HIV. Dan itu disahkan di sebuah ajang apa gitu. Jadi keren, ana obate malah golek angger bahkan non sewu. Bahkan non sewu iku lho, suket krokot sampe ngerti ta ya. Nah, suket krokot itu padha wae ana obate. Kemarin pas Abuya gerah samparane yang terluka itu kan bonyok sempet di nih krokot. Tapi ojo sembarangan godhong-godhong ngger mbok jiko. Dadi saya mencoba men-searching ora duwe ilmune kok searching. Supaya nak gelem jajal dhewe mbok jajal kancamu. Nek mati kan apik ya. Iya. Jajal iki. Ki lara jajal tak obati. Ada lagi golek nang ngene kebon ngene iki. Dicampur tai ayam dan segala macam. Yo, cocok konyol. Semuanya ada ilmunya gitu loh, ada ilmunya. Kalau kita mau belajar pasti bisa gitu loh. Jadi kecuali ini memang bahan-bahannya ini memang ada supaya manusia mau men-searching dan dosisnya juga perlu dibahas. Ojo angger obat jamu sak gendil gede gitu. Wong wis sak ndekan ngono ya. Lorong. Tapi memang bahan-bahan alami itu lebih aman daripada yang sudah dicampur sama kimia. Wa anna tadawi lan sak temene berobat. Wa anna tadawiya lan sak temene berobat. La yata'aradu iku ora bertentangan apa at-tadawi. Wa anna tadawiya lan setuhune berobat. La yata'aradu iku ora bertentangan apa at-tadawi ma'al imani sertane iman. Ma'al imani sertani iman bil qadari kelawan takdir. Kalau takdirnya kita sakit kok berobat, kan seakan-akan lari dari takdir itu. Bukan. Justru sangat-sangat tidak bertentangan. Karena apa? Kalau kamu sakit, takdir yang disiapkan oleh Allah berarti harus berobat. Nek mbok tinggal berobat itu berarti kamu lari dari takdir, lari dari dua takdir malah kan gitu kan. Dua takdir nompo kalau nompo penyakit pasrah terlalu tawakul dan itu juga enggak boleh. Yang satu meninggalkan takdir tidak mau berobat. Ini justru tidak termasuk iman dengan qadar. Al haditsus tsani. Ki penting iki.
Utawi iki hadis kang kedua. Al hadits tsani utawi iki ku hadis kang kedua. Nadhafatul bi'ati rupane kebersihan lingkungan. Wah. Nadhafatul bi'ati rupane kebersihan lingkungan. Bersih lingkungannya. Kalau di pondok sekitar sini yang saya berani jamin insya Allah termasuk kita yang agak bagus ya kata orang-orang sih. Bu Aldi wedi ngarep Jogja wedi. Oh. Iya, penjilat. Iya. Nek gini ngarep ngapik-ngapik nek burine nembah ya. Enggak percaya aku dikosek di. Iya. By the way dhek saiki nek nyekel mic ora ndredeg kaya biyen ya. Saiki adepane cewek-cewek. Iya, ganteng lho. Modal rai tok wis cukup di kowe ndi. Kene rak sugih rak ono sing lirik. Nadhafatul bi'ati utawi iki iku kebersihan lingkungan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatke saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing setuhune Kanjeng Nabi qala ikus dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ittaqu padha wedya sira kabeh. Ittaqu padha wedya sira kabeh al-la'anaini ing rong perkara terlaknat. Al-la'anaini ing rong perkara terlaknat. Saya tadi cari syarah hadis ini. La'ana ini itu apa maksudnya? Kalau kata la'anun. La'anun itu laknat sing banyak. Artinya itu la'ana ini adalah hal-hal yang membuat orang itu pasti misuh, ngono lho. Orang yang membuat hal-hal yang membuat orang itu pasti benci dan akhirnya misuh, terlaknat ini yang melakukan. Jadi hati-hati ya. Jilbu. Kenapa harus jilbu? Identik ya. Wong sapa. Ya wis pikiran kotor bisa ya. Santai Bu. Nek ujug-ujug dadi wali sapa ngerti ya. Tapi angel. Iya kan ngono aja. Kudu ana sertifikat terlepas dari bangsa jin dulu ya. Ora kayak gitu. Angger dia maju sih ketok wali Bu kan. Ya ulil lho nek kaya dene ya. Urung macem deh tapi wis maju ya. Alhamdulillah. Isin. Allah. Ittaqu wa sira kabeh al-la'ana ini ing rong perkara kang nglaknati. Qalu padha matur sapa sahabat. Qalu padha matur sapa sahabat wa mala'anani. Wa malan utawi apa al-la'anani iku rong perkara kang akeh laknate. Rong perkara kang akeh laknate ya Rasulullah do Kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alladzi yaiku wong alladzi yaiku wong yatakhalla kang apa ya ni takhal ya alladzi wong yatakhalla kang ngising sapa alladzi gitu nih ya. Ayo. Alladzi yaiku wong. Lah iso dodo. Alladzi yaiku wong nyata khala kang ngising sapa alladzi fi tariqin nasi ing dalem dalane wong. Fi tariqin nasi ing dalem dalane wong au fi dhillihim utawa ing dalem au-aupane wong. Au fi dhillihim utawa ing dalem au-aupane wong. Wal maksudu utawi kang den maksud bidzilli kelawan aup-aupan maka nul julusi yaiku tongkrongan.
Yo bisa tongkrong. Pokoknya makan panggonan linggih ku ndi? Ini ke panggonan linggih bisa dikatakan tongkrongan ilmuwan ini. Tongkrongan. Jadi kan ini tentang kebersihan lingkungan diambilkan dari sebuah hadis. Jadi kata Rasulullah, takutlah kalian akan dua hal yang banyak terlaknatnya. Jadi wong mesti misoe. Apa itu dua hal ya Rasulullah? Yang membuat orang-orang pasti miso, pasti marah itu apa? Yang pertama, alladzi yatakhalla fi tariqin nas, yaitu orang yang buang air besar di jalanan manusia, au fi dhillim, atau di tempat nongkrongane manusia, atau di tempat yang mana mereka sering berkumpul. Tapi ini hadis bukan hanya masalah ii tok loh ya. Bukan hanya masalah ii tok, misalnya apa ngumbel, pipis, doko upel barang ngisor meja ya ono. Terus apa meneh? Buang sampah ya. Buang sampah. Jangan sampai kita buang hal-hal yang kotor maksudnya. Jangan sampai kita membuang hal-hal yang kotor di tempat yang sering berkumpulnya manusia. Yo nang tempat sampah ono panggonane kan gitu. sak kamar manggon. Ya kejaba wong sampah kabeh ya ora apa-apa lah di sampah. Bismillah. Gitu, maksudnya gitu, bukan hanya masalah tok ya, bukan masalah buang air besarnya tok, tapi hal-hal yang kotor jangan sampai dibuang di tempat-tempat umum. Terus wa'an Jabirin lan sang diriwayatake hadis saking Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kanjeng Nabi. Apa iku? Annahu ing setuhune kanjeng Nabi naha santai ya bar. Nah, iku ngelarang utawa ngelarang nyegah annahu ing setuhune kanjeng Nabi nah iku ngelarang utawa nyegah sapa kanjeng Nabi. Nah, iku nyegah sapa kanjeng Nabi ayyubala ing yen to den uyoi. Ayyubala ing yen to den uyoi fil ma'i raqiti apa ing dalem banyu kang anteng. Annahu ing setune nah iku nyegah sapa kanjeng Nabi ayyubala ing yen to den uyoi fil ma'i raqiti apa ing dalem banyu kang anteng. Bahwasanya kanjeng Nabi juga melarang kita untuk pipis di tempat-tempat air yang tenang. Artinya tidak mengalir. Berarti kamu ngising nang gini. Ayo. Apa pipis di tempat kali yang mengalir boleh enggak? Tapi untuk kepentingan umum kalau saya enggak boleh lah ya. Karena kembali ke hadis yang pertama tadi. Kalau dulu fungsinya kali kan itu memang untuk minum kan, untuk MCK. Ya pokoknya ngono. Lah, ini ma'ur raqi, jangan sampai kita pipis di tempat yang tenang. Coba pahami kloset itu dong, wah berarti aku ora pipis dong gede. Kloset itu kan ada airnya itu ya, sedikit ya. Air yang tenang kan itu pasti. Jadi itu memang tempatnya itu bukan. Nah kalau dulu kan kita di zamannya Kanjeng Nabi, zamannya sahabat, para ulama itu memang jarang sekali tempat-tempat WC yang sudah seperti sekarang. Ya kan tempat mereka masih berupa tanah. Makanya air yang tenang itu biasanya untuk minum gitu loh. Langsung diuah banyak diombe. Awas kene raup ngambune pesing lah sakake gitu. Dan ini juga bisa masih diamalkan, yaitu air yang tenang, kola coba uyoi ngono lho. Sembarang kok jilbu kabeh iki. Santai Bu, aja nesu, biasa. Iku kowe ae ngono meneh wong sidi ngono. Wong sidi luwih parah meneh. Nek ngeleh ra ono pakanan ta ini dibangan ta. Ad-daruratu bihul mahdurat. Intinya dadi wong iki aja jijik, aja ngriseni banget. Jadi jangan menjadi orang yang menjijikkan. Jangan sampai menjadi orang yang menjijikkan. Ayo, sudah moral menjijikkan, otak menjijikkan, ya kelakuan menjijikkan.
Kebersihan juga menjijikkan sama sekali ya. Ya. Tapi ya, itu hanya dua sentimen sendiri sama kamu. Nah, ya sering ikut jauh. Ya. Jadi ojo dadi wong sing kemproh. Kumprong kemproh. Wal haditsus tsani utawi hadis kang kedua. Hadis endi mau? Annahu naha ayyubala. Al haditsus tsani utawi hadis kang kedua yuakidu iku nguwatake apa hadis. Yuakidu iku nguwatake apa hadis ar-ruhal ilmiyata. Ing apa ya? Apa ya? Ruh ilmiah tuh. Apa ya, maknane ruhal ilmiah? Ana sisa maknane iki ruhal ilmiah. Ya, ar-ruhal ilmiah ta ing nyawane keilmuan. Nyawane keilmuan ngono ae. Jiwa, satu jiwa gitu. Al-Mustafa data kang den alaf faedah. Al-Mustafa data kang den alaf faedah minal haditsil awwali saking hadis kang pertama. Jadi hadis yang kedua ini isi kandungannya menguatkan hadis yang pertama. Yang hadis kedua kan melarang kita untuk pipis di tempat yang air yang tidak mengalir ya. Itu intinya menguatkan juga hadis yang pertama yaitu tentang buang air besar di tempat orang banyak. Ojo kemproh sama itu maksudnya gitu sama. Fal hirsu 'alan nadha fal hirsu mongko utawi bronto utawa apa al hirsu apa? Haris apa jenenge artine? Ewi. Oke. Joko. Ora. Fal hirsu mongko utawi dorongan ngono lho dorongan alan nadhafati syakhsiyati ing atase kebersihan awak-awakan. Kebersihan pribadi. Alan nadhafati syakhsiyati ing atase kebersihan pribadi wal bi'iyati lan lingkungan. Ngono lho. Harisun bronto ya bener bronto. Fal hirsu mongko dorongan utawa bronto seneng. Ala nadhafati syakhsiyati ing atase kebersihan pribadi wal bi'iyati lan kebersihan lingkungan ahammu anasirit tibbi iku penting-pentinge unsur kedokteran utawa unsur pengobatan. Ahammu anasirit tibbi iku penting-pentinge unsur kepengobatan. Penting-pentinge unsur pengobatan al-wiqa'i kang jaga. Ahamu anasirit tibbi iku penting-pentinge unsur pengobatan al-wiqa'i kang jaga minal amradhi saking pira-pira penyakit al-adiyati minal amradhi saking pira-pira penyakit al-adiyati kang biasa penyakit ringan ngono lho wal wabaiyati lan penyakit pandemi penyakit bala wabah penyakit. Jadi spirit semangat semangat kesehatan yang ada di dalam hadis kedua tadi itu sama dengan semangat kesehatan yang ada di hadis yang pertama yaitu semangat apa? Hirsu 'ala nadhafati syakhsiyah. Semangat atau berharap mendorong kita untuk apa? Bersih secara pribadi dan bersih secara lingkungan. Nek kowe di panggonan resik kan leteh-leteh kan kepenak. Turun-turun iki glundang-glundung penak. Mosok yo tegel ke turun nang WC kan ora mungkin. Yo ana era. Wis jelas iki. Ora nadhafah syakhsiyah, ora nadhafah bi. Ana kelakon niku. Oh, yo ku bantal ngono. Iku keturun matake maksudnya matake. Iya. Matang-matang ngono. Jadi hati-hati.
Ini dua hadis tadi itu menerangkan tentang kita agar semangat untuk menjaga diri, menjaga kebersihan diri maupun kebersihan lingkungan. Karena apa? Kebersihan diri dan kebersihan lingkungan itu ahammu anasiri tibbil wiqai, yaitu unsur kesehatan atau unsur pengobatan yang paling penting agar kita terjaga dari apa? Dari penyakit yang biasa atau penyakit yang bangsa wabah. Makanya kalau asline nak cah pondokan nek iso ku aduse ora ndok ngene kulah, nek iso ning ngene air pancuran ngono niku. Coba lah apa coba ada shower yang panas gitu. Yo sampean anu ngono lho, apa usul ngono. Sapa ngerti ora di ACC kan itu. Iku biar kalau air mengalir kan enggak nimbal virusnya gitu, enggak nimbal bakteri nek ngono nek ning pondok iku kelemahannya di situ. Nek nganggo shower iki ngentek-ngentek banyu iki. Ayo ngentek-ngentekno banyu. Wis piye meneh. Terus wa fi riwayat Jabirin, lan iku tetep ing dalem hadis Jabir. Riwayatnya Jabir, ma utawi barang yuwafiqu kang nyocoki apa ma yuwafiqu kang nyocoki apa ma al-kusyufal ilmiyata ing pira-pira riset keilmuan. Waduh, bahasane dhuwur iki. Ngapurane kitabe anyar makanya bahasanya juga muasir. Al-kusyufal ilmiyata ing pira-pira penemuan terbaru monggo. Riset keilmuan juga boleh. Al-kusyufal ilmiyata ing pira-pira riset keilmuan utawa penemuan baru khususe ila hadrati khususe fi amradil jihazil bauli ing dalam pira-pira penyakit alat vital. Sing jenenge kuntul ya. Kuntul, aku meni kuntul. Saibul fi khusus mati. Minta kita santai nyetrum gak? Mesti nek nyetrum. Iya. Wah, cekel Zidane bledos. Urane entek, Mas. Khususe ila fi amradil jihazil bauli ing dalam pira-pira penyakit alat vital, penyakit bangsa manuk. Jadi wa ghairiha lan liyane. Wa ghairiha lan liyane amrad al-jihaz al-bauli. Al-jihaz itu instrumen al-bauli kang bangsa uyah. Berarti alat vital gitu, instrumen. Jadi nek bener instrumen dadi kan kedul dul. Iya. Alat penguyohan ya. Ghairiha lan liyane amradil jihazil bauli. Bahkan qala lan teman-teman wis dawuh Allah taala an nabihi nyeritakake tentang nabine Allah. An nabihi nyeritakake tentang nabine Allah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh apa wa ma yang tiqulan ora pernah ngomong sapa nabi. Wa ma yang tiqulan ora pernah ngomong sapa nabi anil hawa berdasarkan hawa nafsu. Anil hawa berdasarkan hawa nafsu. In huwa balik tetapine ora ana apa mayantiqu illa wahyun kejaba. In huwa ora ana utawi mayantiqu illa wahyun iku kejaba wahyun yuha kan den wahyuake apa wahyu. Yuha kan den wahyuake apa wahyu. Akiyo. Jadi bahwasanya tadi dikatakan hadis kedua bahwa Rasulullah itu melarang kita untuk pipis di tempat air yang tenang. Terus ternyata kata beliau hadis tersebut itu yuwafiqul kusyufal ilmiyah, cocok dengan riset keilmuan atau penemuan baru tentang pipis di tempat air yang tidak mengalir. Kenapa? Itu akan menimbulkan khususnya penyakit-penyakit yang bangsa alat vital. Mbah iku engkau yo nguyai karo ngicik kan yo. Nguyai karo ngicik kan jadi yo.
Ayo karo didelak-delok ngono diukar-ukur ya Gusti lha apa yo bocah-bocah. Nah, jadi nggak tahu saya juga belum baca risetnya itu seperti apa tapi pipis di tempat-tempat air yang tidak mengalir itu akan menimbulkan beberapa penyakit alat vital. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah itu tidak pernah berbicara berdasarkan nafsu akan tetapi itu semuanya berdasarkan wahyu. Ada yang membisiki, ada informasi dari Allah Subhanahu wa taala. Al haditsus salisu annahyu 'anil khuruji ila akhirih wallahu a'lamu bissawab.